sang Baladewa Narpati tuwin Nareswara Kresna kalangkung ing tresnanira Permadi nuwun kula wonten timbalan ing kengadhawuh Kakang Mas. Pun Kakang sakloron ngaturake genging panuwun kang tanpa upama. Dene sira Yayi Permadi wis sembada mitulungi marang Yayi Bratajaya. Ya Permadi, ya Yayi. Semono uga pun Kakang uga ngaturake panuwun. Dene si Adi bisa paring pitulungan marang adiku si Loro Ireng. Ya merga saka kahanan Mandura sing lagi tintrim kademangan Widara Kandhang dina samengko katekan prajurit Sengkapura kang duweni sedya bakal ngarah patine putra Mandura ya kuwi pun Kakang Kakrasana Narayana gadiku si Bratajaya. Inggih Kakang Mas, Loireng Kakang Mas Narayana kepiye? Ripalungguhan iki ana alun-alun negara Mandura wis dumadi adon-adon sawung jago menungso. Nanging welinge pun Kakang si Adi aja nyedhak marang blabar kawat merga tontonan iki ora trep kanggo Bratajaya, Yayi. Nanging aku kepingin nonton adu jago Kakang. Si Adi kena nonton nanging kowe ora kena nyaket. Pun Kakang sakloron kang bakal nyaketi sebab jinejer dadi putra Mandura pun Kakang kudu sabiyantu ngudhari ruweting praja. Mula saka kuwi si Adi bakal tak titipake lawan si Permadi. Emoh aku moh engko ndak dikapak-kapak ning malah digelut. Wong wit mau gur lirak-lirik jowal jawil wae. Sok-sok mripate ketal-kethil nyemoni aku. Nek diterus-teruske aku ya iso baper Kakang. Wis. Ora kaya ngono kuwi Bratajaya. Si Adi tak titipake marang Permadi pun Kakang bakal nyaket marang blabar kawat janget jenengan. Ayo Narayana inggih kula dherekaken Kakang Mas. Sopo? Aku Kakrasana. Piye? Kakrasana para nyata. Wong bule kowe Kakrasana. Tan wurunga
yen kowe isih urip kowe njedhul saka pandelikanmu. Yen kowe isih urip, yen kowe isih urip meker-meker. Tangeh lamun kongso dewa bisa nyokrawati bau bendo disembah dene wong sak praja Mandura. Mergo kowe kuwi anak mbarep saka Prabu Basudewa mula. Ben aku lestari widodo mbedhingkrang sila tumpang dadi ratu Mandura. Tumbale kudu kowe mati kowe Kakrasana. Jane bles sang kongso dewa ngenira nyikara marang Kakrasana lan Narayana. Mulat sang permadi ya mentang langkap sinandangan jemparing. Ngener janggane sang Basuwara kongso tumanceping jaja butul walikat kanang jemparing. Wow!
wis padhang tetrawangan memalaning Mandura saiki wis sirna awit saka kridhane para putraku Mandura uga pulunanku Bratasena kelawan si Permadi yo saka bungaing penggalihku awit kridhane para Pandhawa utamane si Permadi mula Seksenono dawuhe pun wa ya Nger Arjuna Arjuna aja nganti nambut silaning akrama yen ora karo si Bratajaya semono uga Bratajaya aja nganti jejodhoan karo priya liya kejaba mung si Permadi Sang nahan kung ing kiyastan kapataning se ong asang saya ing tu rido rutatine hangra Rencoko temah wigena ong ong kinupita ing sahari Bathara jagat mangestung kara. Bejane lelakon iki kok durung kebacut ya Yayi. Ing ngatasé amung crita 13 taun kepungkur wae parandene anggonmu crita nganti adus kringet kaya ngono kuwi. Nanging banjur kepiye Yayi? Banjur piye? Pun kakang wis kebacut saguh marang Rama Prabu Salyapati Yai Kresna. Inggih, inggih Kakang Prabu. Gandeng lelampahan menika sampun kados mekaten. Pramila kula saged nampi panglamar paduka Kakang Prabu nanging wonten syaratipun. Syarate apa Yai? Inggih. Ingkang sepisan Bratajaya saged winengku dening Burisrawa nanging Kakang Prabu Baladewa kula suwun boten kenging goroh utawi ngapusi angka kalih Kakang Prabu boten saged natoni dumateng penggalipun sinten-sinten saya-saya wong tuwa sagah menapa boten Kakang Prabu saguh saguh aku katangmu padha warantena becik
besok amen demo baris. Baris kang prayitno nyuwun saronta ing Dwarawati. Ong sikrokang olo tumingal acampo samyo medali kong ler tandet ileteng koto kang wang nong menguncani di bencang kang aci mijel Jeraing kang puspitorum kasliring samirono amri Sarawuh paduka wonten ing negari Dwarawati
kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti tondo pengaji aji kunjuk wonten sahandhap pepodo paduka bibi prita jagat dewa Bathara wayah Bathara jagat ya kaki Prabu Dwarawati banget panarima kora liwat pangestuku wae tampanono ya kaki kawula nuwun inggih gurawalan anggen kula mundi mugi dadosaken jimating gesang kula bibi nuwun sewu bibi kula ingkang putring mandura pun Baladewa ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk bibi yo kaki Prabu Mandura wis ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku wae mara kaki tampanono ya kaki nuwun inggih gurawalan anggen kula mundi mugi dadosaken jimating gesang kula bibi duh Kanjeng bibi rawuh paduka ing negari Dwarawati andadosaken kejoting manah kula menawi to wonten bab ingkang badhe kadhawaken monggo to utusan kemawon miji sowan kula dhateng negari Ngamarta tartamtu kula badhe seba kula mboten badhe selak mboten kok paduka ing ngatasipun piyayi sepuh keroyo-royo rawuh wonten ing Dwarawati bibi kaki anane pun bibi ingkang prapto ing Dwarawati mergo sing butuh kuwi aku lan ora bisa diwakili dening sapa-sapa mula kudu aku dhewe ingkang sowan ngene ya kaki yektine waleh-waleh apa anggonku sumengko prapto ning Dwarawati kejaba tilik kawilujenganmu sak kulawarga dene genep kang kaping pindho aku mung bakal ngendhake tembung anak polah bapa kepradah netepi jejering wong tuwa ingkang tinangisan dening anak gandheng wis sawetara suwe permati lawan Bratajaya kuwi gandheng katresnan sambung asmara tur ndak sawang wis padha madhep mantep sing dadi rasane mula supaya bocah loro mauran rajang wewalering agama sarta nerak kang dadi kasusilan sowanku mrene mung bakal ngumpulake balung pisah aku nedya ndodhok kori nginang jambe suruh ngebun-ebun esuk ngudan-udan sore nglamar si Bratajaya muga kok lilakake jinatu krama dening adimu Madukara si Arjuna ya kaki promoro reh mangus wong yo ngambrengeng ati karonaning aswase aneng marga memalat aduh bibi bingaing manah kula prasasat lumampahing wanci panglong kepapake ngobor sewu nanging malah rikalenggan samangke dawah kaleresan krana ingkang langkung wenang murba wasesa dumateng adi kula pun Bratajaya menika yektosipun kadang kula werda ing Mandura Kaka Prabu Baladewa mila saking menika Kaka Prabu monggo borong anggenipun caos atur dumateng Bibi Kundi sawetahipun kula aturaken paduka Kaka Prabu Baladewa iya Yayi aja sumelak Thank you.
Tur-tur miturut manut sumarah mring Gusti dene sidhi nyawang utama panintah ing praja adil. Kawula nuwun sewu Bibi, kalilan kula ing Kang Putra Mandura badhe atur wangsulan magepokan kelawan dawuh paduka Bibi Prita. Lan mbok menawi wonten bab ingkang kirang trap sila kula nyuwun gunging samudra pangaksami Bibi. Iya Kaki. Moro kage dawuh Kaki Prabu Mandura. Inggih, matur nuwun. Kadidene ingkang dados aturipun Yayi Prabu Kresna yektosipun Bombong Birawa Mongkok Bagya Mulya raosing manah kula awit nampi pakurmatan panglamar saking negari Ngamarta. Namung kemawon Bibi, nyuwun pangapunten. Anggen paduka rawuh, anggen paduka paring dawuh menika kasep. Awit ing wulan ngajeng menika adi kula pun Brata Jaya badhe kula palakramaken. Badhe kula dhawuhaken kalian satrio saking negari Mandaraka nenggih pun Raden Burisrawa. Rawuh paduka menika randhat Bibi. Wangkara kingken lir manguswa kang layon dina ilang memanise wadananira layu kumelku cemrah maratani marang sariranipun. Kaya sinamber gelap jantunge Dewi Kunti Tali Broto brol punang riwe kaya dineres jegrek datan musik tingkem kang nitranahen raos wirang seruna longso nenutuh diri jerit sundo langit jolo kaya nata pakoso dalewer punang luh prasasat kaya tangkis dadal megap-megap kaya tan bangkit ngampah seseking dodo yoti netekake mangkono nadyanto pedot-pedot kawijil kang dadi ucape Kaki Prabu Sakloron banget panarimaku dene aku santuk wangsulan sing cetha pratela wangsulan sing gumathok saka panjenenganmu aku luput aku kleru mula aku njaluk ngapura aku mung iso ndongake muga-muga bebrayane Bratajaya lawan Burisrawa bisa mbangun kulawarga kang kebak kamulya. Aku nyuwun pamit Kaki. Oh.
ripalungguhan iki wis ora ana ingkang nyrimpet nyrimpung nyandung marang gegayuhanku. Gonku bakal ngrabekake Bratajaya lawan Burisrawa. Yo najan to abot sing dadi rasaku ya abot. Kepeksa aku matur kelawan Bibi Kunti Talibrata, tak tetekake batinku tegese. Kaya ngono kuwi sing kudu ndak tindakake, bot-bote aku kepengen nata karo adimu si Bratajaya. Piye? Ucapku kuwi mau wis bener apa kleru? Bener apa kleru, Kresna? Koko Prabu. Piye? Ucapku kuwi mau wis bener apa luput? Nuwun inggih, sampun leres. Lah talah, bener to? Inggih, nanging tumrap paduka piyambak. Loh, kok ngono? Nuwun sewu, ing ajeng kula lak sampun matur. Paduka badhe mala kramakaken Bratajaya kalian Burisrawa monggo. Nanging syaratipun wonten kalih ingkang sepisan, paduka mboten kenging goroh. Angka kalih paduka mboten kenging nglarani penggalipun sinten-sinten saya piyayi sepuh. Nanging syarat kalih werni kala wau sedaya paduka terjang sepisan. Paduka kumbi matur dumateng Bibi Kunti, lamun to wulan ngajeng badhe mala kramakaken Bratajaya kalian Burisrawa. Menika leres napa mboten? Loh, rencanaku ki ngono kuwi, rencanaku ngono kuwi. Ning lak dereng dados to Kakang Prabu, tegesipun paduka menika kumbi, paduka menika goro. Angka kalih paduka damel gerah penggalipun Bibi Kunti Talibrata, nuwun sewu. Nadyanto paduka menika kadang kula sepuh, nanging bab menika kula mboten saged nampi Kakang Prabu. Loh, Kresna, Kresna. Hei, kowe iki arep nyandi. Kresna. Karepku ya apik, karepku ki becik. Kresna. Wah, becak apa Kresna? Paduka kowe. Baladewa ki kleru tak oyake Bibi Kunti. Aku tak matur, aku tak kondo, aku tak nyuwun ngapura. Tak oyake mergono paribasan. Hei Kresna, Kresna, wah. Dicak omongan piye to kowe iki? Wah. Mandeka. Kusekan jroning kewuk mandhe godhong celang pedhangipun kang kataman brojo ung lah babar pisan ora nduka mono. Sawuse aku ngambah Dirgantara mudhun lumebu ana kedhaton Dwarawati, walah dalah. Sing gedhe pangapuramu ya mbok, sing gedhe pangapuramu. Mergo saka gedhene rasa tresnaku marang kowe,
tak rewangi nyolong laku mlebu marang kedaton Dwarawati. Wah. Pancen kudune nek wong tresno iki kaya ngono kuwi kok, Mbok. Kudune nek wong tresno iki arepa tekan leng semut kudu digoleki, Mbok. Aduh, Mbok, tresno karo kowe kok marai edan kaya ngene, Mbok. Aduh, Mbok, Mbok. Tak rewangi aku maune ora udut dadi udut. Nanti saiki aku udutku LA karo Win, Mbok, Mbok. Tolong ana, Mbok, Mbok Badra. Wah. Wis jane ngatasé wis yahmene wis jam 11 kurang. Lah kok urung do turu isih gayeng gumarenggeng iki ngopo iki? Yen pancen kaya ngono apa kudu tak tibani sirep wewe putih Bekananta. Kaji pameling wewe putih Bekananta kang kataman temah sare mung ingsun kang datan Nentro awet kersaning dewa gawe lebeting kedaton sadaya pansami nentro rimeng kalbu kutine kang den pawani wenganing tyasukori lo welatalah bareng tak tibani sirep wewe putih Bekananta sing mapan ana kedaton Dwarawati kabeh padha turu. Ora pangling iki mesti kaning jantungku mutiaraning uripku Mbok Badra. Mbok Badra kuwi turu ning kene, Mbok. Dan.
Tak sawang-sawang kowe nek turu kok malah tambah ayu to, Mbok. Wah, saya grengseng anggonku nresnani kowe, Mbok. Kowe aja sedih, kowe aja susah. Dina iki tak gendong, tak pondong. Lunga saka papan kene kowe dadi bojoku ya, Mbok. Mbok Potro. Kawan jumeneng Pak D, aku anak sapa. Aku
Anti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu wis lumaku, nduk. Wah iya mak, bener anggone awake dhewe mestuti dawuh timbalane ya kuwi Simbah Kasno karo Mbah Putri Larsi awake dhewe sowan lakon sowan ana kene. Wah iya Wah matur nuwun Kang tanpa pepindhan dene awake dhewe diparingi kapitayan supaya gladen ana kene. Wah iya dasare awake dhewe lagi pisan iki ngambah ana laladan sektor atas utawa gunung kene iki. Wah iya ora apa-apa. Awake dhewe iso sowan mrene iki lantarane saka sapa to? Mak, iya iki ya kuwi lantarane saka Om Moko. Om Moko. Heeh, iya. Jadi iki tur panjenengane Mbah Mbah Kasno karo Mbah Larsi iki sembada tenan anggone nglantarake para putra-putrane. Oh iya heeh, klebu omaka barang kuwi. Wah temenanan, Nduk. Wah, jan iki hajate apa, Mak? Iki hajate ya kuwi mola kramakake anggone kadangku Mas Muhammad Rizal Daop karo Mbak Susi. Heeh, wah iya heeh. Temenanan Nduk, gone Mbah Kasno sekalian Ibu Ndawuhi aku ki ngibarate bakul ki tanpa dinyang. Dadi aku matur sepiro ki ora dinyang. Blas ora dinyang, ning sing ngenyang omoko kuwi, ngono lho. Ora mungkin. Iya Nduk, ora mungkin kok omoko ki ngenyang aku, ngono ora mungkin. Lah aja kok awake dhewe ki ditanggap butuh diwenehi wong iki engko nek mulih ki iso ora digawani dhuwit. Lah piye? Digawani pring. Jan. Hajate bengi iki apa, Mak? Mau ya kuwi Mahargya Putra Miwaha Siwi, ya kuwi panjenengane Mas Muhammad Rizal Daop karo Mbak Susi. Wah, iya melu ndedonga ya, Mak. Iya, melu ndedonga lan
nyuwun panjurung marang kabeh para rawuh uga para pamirsa ingkang lumantar streaming. Muga-muga Bapak Kasno sak kula warga pinaringana hayu rahayu, manggih Basuki Durga mendak kala sirna pinaringan rejeki sing melimpah ruah lan barokah tentrem lahir batin, selamat donya tekan akhir. Allahumma amin. Melu ndonga ya mak ya. Iki uga ngluwari ujare simbah Kasno sekalian Ibu Larsi sak gotrah yen pinuju Mas Rijal kuwi dhawuh bakal diundangke Petruk. Oh ngono. Iya ora ora ngudokake Petruk wayangan sewengi nutuk kuwi ora kudu, nanging sing penting ana petruke. Lah delalah panjenengane omoko sak keluarga sak sedulur-sedulur kuwi ngersakake awake dhewe supaya gladen mayang ana kene. Wah, alhamdulillah awake dhewe sing ketiban sampur, matur nuwun wis minitaya marang awake dhewe, ngatasi awake dhewe iki isih gladen parandene diparingi kesempatan kanggo nglanyahake wong mayang iki kudune kaya ngopo. Wah, iya mak bener. Wingi ya wis sempet rasan-rasan yen omoko kelakon diangkat dadi PNS ki bakale ya nanggap wayang. Oh. Gedrukne bumi ping telu ya, Dok. Kuwi ya kudu nanggap wayang, ning ya kudu awake dhewe ora entuk sapa-sapa. Wis to gur butuh pring pirang lonjor to. Tenanan kuwi, tenanan. Oh ngono. Wong ya mbiyen ki apa kuwi jenenge omoko kuwi jaman nome jaman urung daup karo Mbak Rizky kuwi, wah biyen glundang-glundung kuwi ya eneng kepuh ngono. Matur nuwun biyen ya ngewangi bapakmu, ngewangi aku biyen arep duwe gawe netake aku biyen kae, saiki genti aku sing sambatan eneng kene. Kok sambatan piye kok ngilang-ilangke. Ya iki alhamdulillah isih akeh sing kepareng nenggani. Wah iya. Matur nuwun. Mergo ngene nduk, mergo ngene sing jenenge wong nonton wayang kuwi nuwun sewu ora mergo dalange apik, sanggite apik, lakone apik, sindene ayu, yagane enom kuwi udu-udu bab perkara kuwi, nanging kuwi wujud kepedulian penonton, kepedulian masyarakat terhadap pelestarian wayang ngono. Mula tepuk tangan kagem penonton, masyarakat Tlaga dan sekitarnya. Wah, matur nuwun. Wah, jan remen banget aku, Nduk, ya mergo lagi pisan ngambah laladan kene, antusiase masyarakat wah luar biasa. Ngene iki upama Rasulan Tlaga, Kajuman, ngluwur Gunung Gedhe ngono, wayangan aku ndah senengku ya. Oh ya ora ngono kuwi, sak karepe sing nanggap. Wah ya iki mau go dirawi karo Pak Polo, kepala desa saka desa Keposari ya kuwi panjenengane Pak Sularjo, lan uga kepala dusun Pak Joko Purwanto. Wah ya matur nuwun. Ampun lali sok ben nek bersih desa, bersih dusun kula nggih siap ngoten. Kowe iki nek rumangsaku nek promosi terus ya ora apa-apa, wong jenenge rene iki ngat ujupe promosi. Oh ya. Matur nuwun banget aku ki gumun ya mergo lagi pisan aku mayang kene iki. Wah jan elok tenan, penontone hebat, sinomane ya hebat. Wah, sinomane hebat tenan. Cukat Trengginas trampil tenan. Kok iso ngono? Iya sangke cepete sangke trampile, aku mau mangan nganti urung tak centok wis dikukuti meneh. Wah, jan. Ya ora apa-apa ngono, salahe kowe iki ya ora gek ndang ngrahapi ngono. Ya aku ya kudu tata-tata panggung dhisik ngono kuwi. Wah, jan elok tenan. Matur nuwun banget dene awake dhewe sowan ana kene, antusias masyarakat luar biasa. Wah, ya. Ya mergo saka bungahku bengi iki aku nggawa Wira Pradangga lan Swarawati iki ya ora baen-baen saka tlatah Solo kabeh.
Wah, jan elok tenan iki uga nggawa Swarawati cacah papat. Heeh, mengko bakal tak tepungake siji mboko siji nduk. Ah ya. Larase pelok Mas Hilda. Wah. Iki mau uga ana yoga sing dadakan. Uga ana yoga sing dadakan delalah iki mau uga ana insiden yoga mbalekke ana hari H ngene iki wis. Wah budrep tenan aku, alhamdulillah entuk ijol parandene iso lumaku kanthi rancak meneh. Ah ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Suara putri. Stop.
hasbunallah wis diaturake. Iki becike nepungake sindene. Nuwun sewu, kula nderek pirsa mriku niku pundi nggih? Ilen. Oh nggih. Ditepungake saka kulon dhewe nggih, saking Jawi piyambak menika Dik Nimas Ayu Winong Nawangsih saking tlatah Tulungagung. Sak menika sampun kelas sekawan wonten ing SMKI. Lan lerek mangitan menika Mbak Ika Murni Sulistyorini saking tlatah Iramaka, nanging sak menika sampun KTP wonten ing Demak. Nggih. Nunut jago. Nunut jago, kitut jago. Sak menika kuliah wonten ing Institut Seni Indonesia Surakarta utawi ISI Surakarta. Lerek malih nggih menika Dik Utsa Damasuri menika mijil saking tlatah Weru Sukoharjo Makmur menika inggih adik tingkat kula wonten ing Institut Seni Indonesia Surakarta mahasiswa baru ya. Banjur sing caket karo dalang iki ya kuwi Dik Niken Salindri mijil saka tlatah Mojopuro nggih Mojopuro Wuryantara menika adik tingkat adik kelas kula wonten ing SMKI sakmenika kelas pira kowe kelas 3 nggih kelas 3 wah iki mau ya awake dhewe nggawa armada jangkep. Wah matur nuwun temenanan kanca-kanca sing wis kepareng nyengkuyung karo awake dhewe. Wah ya pelok 6 malih Mas Ilka. Suara suling ngumandang suarane Dik Utsa jumeneng warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ukhti Utsa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya dan matur nuwun sampun kersa nyengkuyung kula dalu menika nggih Dik. Nggih Mas. Sing atase mara tuane mayang ya. Apa to Mas? Anu menika wonten pamundhut kula wacane riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun lagu Setunggal Ngimpi. Lagu menika kula tujokaken dumateng Dik Larti dari Cibinong Bogor. Ingkang kaping kalih kula tujokaken dumateng Ibu Mitri. Lagu menika Waru Doyong. Matur sembah nuwun. Lah nggih. Matur nuwun. Iki sing arep kok aturake sing endi? Ngipi ya? Nggih. Ngipi dibawani sik. Slendro 9 Mas Ilka.
bawa dibawani sik ngimpi. Heeh. Ayo Dik, bawa bawa sik. Anu ngaturake wilujeng dalu dhisik karo para pamirsa sik. Nah, selamat malam ngono kae. Nggih, selamat malam Pak Bu. Dan pun. Nggih, lho piye kok gor ngono ki? Lah pripun? Anu tak warai ya, nderek dedonga. Nderek dedonga. Mugi-mugi. Mugi-mugi. Temanten kekalih. Temanten kekalih. Manggiyo hayu rahayu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah enggal pinaringan putra ingkang yuk pinaringan golek kencana ingkang saged tata jalma. Amin. Apa kuwi sepelan apa kuwi ya? Yuk lanjut. Los aku bengi iki, los. Masih yo. Yo. Nara. Suarane resik apik, wonge alus, rupane ayu, aku seneng. Kowe kok kaya ngono, ya ora apa-apa, nyatane dieman-eman ya ora kena. Tak eman ora kena, wis ayo gandelan kunta ngono kae. Ayo terus no, rasa gagas. Tungkol ngumbar gagasan satu kami ya Dek. Dipun garap Semarangan Om Sutik, garap Kendang Silo. Nah, monggo. Seribet, seribet, lebih yang lembrak.
lo. Nuwun diucap. Nah, yo penak tenan digarap Semarangan kaya ngene iki dasare sing gambang Mas Mijil. Wah, jan weton saka Banyu Mas Asli terus sing nyiter kuwi Mas Ainun wis elok tenan. Matur nuwun Adianto Mas Ainun kuwi pengrawit dalem ning yo kersa nyeng guyung. Ah, ora apa-apa. Wis elok tenan. Iki ana layang meneh sing tumiba ana ing pangkon nduk ya diwaca sik. Heeh. Iki ana layang perahu layar. Nyuwun lagu perahu layar. Kagem Pak D Kartiyo terus Koko Prabu. Setu sekeluarga kanca angon Pak Haji sapa iki? Wilung Untung. Oh nggih Pak Haji Untung. Wah. Kok ora amit nuwun sewu mboten cetha niki. Terus Pak Haji Giyoto alih Pak Haji Wijanto, Adi Wedok Wahyuni saha paguyupan warga Telaga. Nggih menika saking Mbak Sundari. Iki uga ana meneh. Mas Dalang kula nyuwun kemudo rangsang menika kula tujokaken spesial kagem Mas Rijal kalian Mbak Susi. Oh nggih, kesupen menika acara menika dipun streaming wonten ing setunggal MJP Channel angka 2 Dusun Telaga Official angka 3 Ata Movie. Ah ya, ampun kesupen subscribe nggih lur. Saking kula pemuda RT 5 dan Karang Taruna. Mundut lagu kemudo rangsang. Wah, wut ladalah. Diatur ke siji, boko siji, nggo. Wah, saiki ganti Mbak Murni, ganti Mbak Murni. Selindro sama malih, Mas Ilka. Nonon ni, surup soryo. Thank you.
minggah malih ser ser rasanya memakai kerudung itu gimana? Kula. Nggih. Seneng soalnya rasa gulane, Mas. Oh. Luwih penak asline. Oh, nggih. Nggih. Ngaturaken napa, Mbak? Kula nderek mawon. Niki mangke pamundute kalih mlampah mawon. Pelok, pelok mawon. Pelok 6, nggih. Napa? Sak kersane jenengan napa, Mbak? Kakek kemudo rangsang. Oh, lagi monggo nek kalih ajeng nyakil. Tendang sepet. Wong mau pun kidelang, kidelong, kidelang, kidelong. Napa, Mbak Murni? Ngagem bawa mboten-mboten. Non nggih no. Oh, kajenge ketingal. Napa? Sinawang bindeng-bindeng mboten napa-napa jenengan niku rawuh wonten mriki mawon sampun kula subya subya sampun matur nuwun. Monggo. Mbak kula niku lak nggih penasaran to. Kula niku wong nggih dereng nate nglakoni. Anu, rasane dados manten niku pripun, Mbak? Ya penak ning pisan wae. Oh. Ning mboten dibaleni to, Lah. Napa? Mboten dibaleni to, Lah. Mboten sah. Pisan nggih. Pisan mawon. Oh, nggih. Rekoso wonten niki kula selani, Mbak. Niki wonten pamundhut lumantar WhatsApp menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Request jineman uler kambang lanjut glatik glinding pas medal limbuk kagem para pini sepuh dukuh telaga ugi sedaya kemawon mugi-mugi tansah pinaringan sehat seger kuwarasan barokah sedayanipun. Amin. Saking Nyoto Jakarta. Ah nggih. Mangke dipun aturaken. Monggo. Lajeng nggih, Mbak. Yen mah
purun angger tresnaku mbak tampa lajeng ki napa Mbak Murni? Mangenteni. Oh nggih, langgam mangenteni. Nggih, siap. Monggo, Nono. Ya besar saking ki mantep Sudarsono. Iki galihe tembang iki nang kene iki. Kledang-kledang ngono iku to kemayu ngono. Nggo, Mbak. Kledang-kledang kae pasti perahu layar to. Ini pamundut saka Mbak Sundari. Oh,
mau langgam mangenteni dibacutke lagu prar kanggo minangkani pamundhut sing mau. Wah, aku bungah tenan nduk ing atase kene iki nuwun sewu karang pradesan utawa tlatah gunung ning parandene wewangunane jan luar biasa. Akeh pembangunan uga dalane iki ora nguci wani ngono. Wah, iki uga ana layang maneh nduk. Diwaca mak. Sugeng dalu Mas Dalang kula nyuwun Sri Huning katur dumateng Sri Penganten kekalih mugi-mugi dados keluarga yang samawa. Ugi katur sedulur warga Telaga Sendanging Jabodetabek, ugi katur Haji Untung Raharjo, Haji Karno Raharjo, duwin Tawan Raharjo. Matur suwun saking Bopo Sutardi. Pamundhute Sri Uning, saiki genti Dik Winong. Selindro Songo, Mas Ilga. Minangkani pamundhut Sri Uning. Kandem lincak pring tutul ngisor we. Pun pipis. Pun. Oh nggih. Napa kademen? Nggih. Oh ngoten. Mboten betah adem. Mboten. Oh ngoten. Dadose ngawur terus nggih. Nggih. Oh nggih. Niki wau wonten pamundhut Dik Winong. Nggih, napa? Napa Sri Uning. Sri Uning nggih, dipun aturaken nggih. Nggih. Bawa rian no. Gih, tapi kulo mboten pati apal. Jenengan apal mboten mas? Kulo mboten. Gih, ngemon, ngemon. Apalo aku nyinden no. Mboten apa-apa, mungkin kajengnya di dikte kali kirangi. Pokoknya asmaran dana. Ya. Ayo dik. Maka lungko tombak mbak. Cek. Nah, ngene iku mawon. Sing nangge kabel. Diminta, Dik. Iya, Dik, asik. Oke. Dah. Bang. Ono sing. Benera matine. Putri Kang Sulistyeng Warni.
iya nek ngegongi bawa nek sregep men tau iki. Ngegongi bonangane luput kok. Monggo kemawon Kang Ajeng Beksa mboten napa-napa kula sumangkaken. Nggih, Dik. Yo. Oh, nggih, siap. Nggih, kemudane kula aturaken. Bebelo Wiratma. Nah, niki ugi wonten WA saking Pak Parwanto. Bapake Dik Uca, semoga sukses. Dik request lagu Podhang Kuning katur pengrawit Tlaga Lek Pugu, Lek Bagyo, Lek Sipur, Lek Sukir, Pak Mudin semoga panjang umur. Amin. Nggih. Matur nuwun Pak Parwanto. Sing ngatur iki kudu anake dhewe iki engko. Wasana Sri Uning Gugur Mangka Musti kami Dek Winong Sri Uning Mustika. Oh Thank you.
dangdute do. Yo, tarik Mas Dio. Yo, beneran menjenuhkan. Yo, go. Nyamer gih pak. Beri kimbak sama beri. Nah. Ampun, nak tunggu beriku pulang lagi. Monggo, badhe nyawer, mboten napa-napa. Gih, beri mawon. Tresna nemira ya arep ngajar sing jaipongnya ya nganggo suwuk neko-neko ngono kuwi. Niki wau napa? Ajeng beksa kemudo rangsang. Sinten wau? Oh, ngene mboten enten. Weh, mriku mboten napa-napa, monggo. Kemudo rangsang nggih. Weh, monggo kemudo rangsang. Dados. Orang om sudah. Thank you.
Ambon nggih. Nah. Kemudo rangsang aku gur pekewuh karo sing beksa wong cakepane iki gridane ri sang raseksa ngono. Dek ni kan, kok berdiri dek. Nah. Dek ni kan, wah jan. Arep ngatur ke apa dek, manut aku. Nah. Iki mau, oh iya, iki mau ono pamundut podang kuning. Go. Ono pamundut, se, tak wacane se. Ya kuwi lewong karo lali janjine pamundut saka Karang Taruna, sing di, sing di, lewong jelas, lewong, oh, oke, lewong, langsung garap seraginan, bayo dek, gie, saiki kelas piro sampean ki, kelas tiga mas, kelas telu, ono ing SMKI, SMKI Solo, wah, oh. Melu bombong ing atasi, ono bibit pesinden apik saka Wonogiri Kidul, wah. Ditingkatke terus ya dek ya. Nah, sinau terus aja puas dengan kabisanmu saiki. Yo, ngaturke apa mau? Lewong. Lewong ya. Aku lalen. Nggo Mas Dio di cek sik kendange. Bun, siap? Siap nggih, Mas. Anu, oh nggih, musike melu ajenge. Tambah gayeng, jadi gamelan karo musik. Dipadakne sik nadane. Iki uga ana kibote tak cepaki mengko mbok menawa ana lagu sing ora iso diaturke nganggo gamelan engko nganggo kibot. Iki campur sari jadi gamelan karo kibot diunekke lagune Lewong. Monggo sampun samapta. Monggo Lewong berpacu dalam melodi. Dados thank you.
apa sing tak aturake ngarep mau nduk jumbo karo sing tak aturake ana ngarep mau piye mak. Nang kene iki sinomane prigel-prigel wah jantenan. Angger kiwa tengene limbukan iki gumun awak pas banget metu sego. Dasare sing dalang iki ya baratus keringet yagane ya wis lekas kesel, sing nyinden ya wis lekas kesel nyuwara, yagane ya semangat jotos-jotos. Dadi iso pas ngono lho. Mongko nuwun sewu nduk sing kaya ngene iki nuwun sewu ora dipetung lho. Ora dipetung piye. Jal kaya ngopo? Nek kaya ngene iki melu diitung, melu tanggapan upamane ngene. Ndam iki mau yagamu sak rombonganmu kabeh iki mangan tek 5 juta. Dadi gelem ra gelem kok bayaranmu tak potong 5 juta ya. Ngono kan ya ngono prayon tek to, Nduk. Lah iya. Dadi mula apike wong nanggap wayang iki ngene iki lho. Dadi wong dana rasa, dana driyah kuwi nyenengke wong akeh kuwi ora lokak ning bakale saya kebak mula tak dongake panjenengane Mbah. Salah sapa ki mau? Kowe iki kok ditanggap ramudeng aku iki kandhane wong lalen kok. Muga-muga panjenengane Mbah Kasno, Mbah Putri Larsi sak kulawarga Om Moko, Om Agus lan sak kulawarga kabeh wae pinaringana murah rejeki panjang umur. Allahumma. Tepuk tangan kagem masyarakat Telaga. Nggih, alhamdulillah ya rabbil alamin. Sakniki coba ngaturake meneh lagu-lagu iki mau ana pamundhut apa neh. Ana pamundhut isih ana podhang kuning, isih ana lali janjine. Terus sapa meneh mau? Oke, pokoke ana Wahyu Kala Seba barang iki mau. Ya iki minangkani pamundhut saka Simbah Putri Mbah Larsi ya kuwi mau kudu kon ngetokne buta gedhe. Nah. Neng ndi ya tak enten-enteni kok ya rene. Ora apa-apa wong ya sing penting minangkani pamundhut nyuk mundhut. Oh wis tanggap oke. Oh nggih siap Mbah Larsi. Sing penting mengke nek enten napa-napa napa mbangun kandang napa-napa tetep kula kan mayang. Ah, promosi terus ora apa-apa. Yoga didawi nggawa sinden nganggo kerudung. Wah, bareng tak sawang-sawang kok ya patut-patut ngono malahan. Heeh. Saya ayu, saya cantik-cantik. Heeh. Lan uga matur nuwun mau wis tak aturake ana ing ngarep ya kuwi Om Moko. Wah, jan wis maringi kesempatan kanggo awake dhewe. Wah, ya. Heeh. Iki ana pamundhut meneh diaturake lagi jam 12. Heeh. Kula nyumanggakaken monggo ingkang badhe mundhut lagu utawi badhe nyumbang lagu kula sumanggakaken nyerat kemawon napa pripun ngoten. Nah, monggo kemawon terbuka. Badhe mbeksa nggih monggo. Badhe nyumbang lagu monggo, badhe nyerat utawi mundhut lagu nggih. Monggo kersa. Saiki dik ucane. Heeh. Pun rampung le makem to? Oh, ampun, nggih. Niki wau wonten pamundhut king pake jenengan niki wau. Napa? Podhang kuning. Ah, podhang kuning. Ya sepurane aku ya maune aku ki ya yagane Pak Wanto ning Delalah. Merga alangan aku lara kaya ngene ya tak absen sik pirang-pirang sasi. Mboten napa-napa, Mas. Lho, sapa sing kon ngadeg? Eh, mboten. Sing kon ngadeg sapa? Wis, ya wis ora apa-apa ngono maksudku. Iki sing mbawani ben Mas Wiraswara Gendi ya. Iki ana Mas Hadis, Hadis riwayat Nabi karo Mas Doni Nugroho Kurniawan menika sedaya dalang. Iki ya uga dumadi saka dalang kabeh sing ngendang kuwi pepundhenku Om Sutik kuwi ya dalang. Terus sing demung siji kuwi Mas Yoyok kuwi ya dalang, sing ngempul kuwi ya dalang, terus sing nyaron sing
sisih kulon kuwi ya dalang. Wis pokoke akeh sing demung sitoke sing lemu kuwi ya dalang. Dalang nganten. Dalangan pit ah ya. Monggo Mas Hadis napa Mas Doni nyumangkaken. Mas Hadis riyen mangke didum mawon. Nah. Kuwi mau Mas Doni wis meling, aku aja kon bawa ora iso. Rumangsane gaweanmu nggih rong iki ngapa? Monggo Mas Hadis riyen dipun wiwiti saking Mas Hadis. Nadyan wujute mong peksi. Mau perjalanan pripun Mas Hadis? Sarsir napa mboten? Mboten, kula merem. Oh, merem to. Gawe talineng prangto halus manis terus merati. Sak larik mleh mengki kayak oper. Wes suenggon kula lana. Oper ki Mas Doni. Suarane yo berkas dasare dalang kok. Mboten kok. Nembe lerek-lerek niki. Oh, nggih mboten napa-napa. Golek isi podang jenar. Nah, iki sing genteni aku ning Prabu Laras iki ya kita ya. Nggih. Haki rangkang. Oh. Tak pace ben gender kok. Ayo Mas. Epo bunga hinga tiku kongke nyanding bisa dadi tombo. Ah ngakune lerek-lerek parandine yo sih berkas. Monggo Dik Uca buka celuk tampani kendang jaipong. Mas Dio menika saking Tulung Agung. Mau tak dadak parandene ya selo matur nuwun lur. Monggo Dik Uca dados. Thank you.
kuping loro ya, Nduk. Go intro rebab Pamundut saka Mbah Larsi, heeh, lagune pokoke kudu tombo ati, heeh, wis tak aturake. Ya iki engko pamundut liyane iso diaturake ana gara-gara ya, mak. Heeh. Iki ngaturi sindane kabeh wae, heeh. Kabeh supaya jumeneng lagune apa? Lagune ya kuwi iki mau ana lali janjine, oh iya. Lali janji ini rung diatur lagi mau ah. Diatur ke marang kabeh para warga masyarakat ana ing telaga ah, ah, ah. Iki mau omoko ya WA butone ditokne lah wis tak tokne nek ngetokne neh ya pira ngono ora ngono kuwi wah ah, ah. Wah jantenan iki mergo hawane adem dadi do pipis. Wis jan hoo hawane adem ya ora apa-apa wong ngono kuwi ya manusiawi ya. Monggo sinden sekawan jumeneng lagu terakhir kanggo napa kuwi jenenge kanggo penutup. Engko pamundhut liyane diaturake ana ing sesi gara-gara supaya luweh mirungkan luweh wektune luweh lodhang.
genti nganggo keyboard genti ben Mas Alip nyambut gawe. Monggo di samak takake nggih Mas Alip. Lagune lali janjine. Pripun? Pun Mas Alip. Tesih madosi napa? Wis pokoke dicepakke sik, heeh. Ya tak aturake pisan neh matur nuwun antusiasmene para warga ing telaga. Awake dhewe iso gladen mayang ngono kene ditampa kanthi becik, heeh. Matur nuwun banget pokoke uga matur nuwun marang para Wiro Pradongo krune awake dhewe sing wis kepareng nyengkuyung karo awake dhewe. Sampun Mas Alip? Sampun nggih? Gandeng ora nggawa ketipung tadi gelem ora gelem dio. Ora apa-apa. Yo, monggo sinden sekawan jumeneng kangge penutup. Lali janjine dados yang ini iki gek buta-buta gedene kon ngetokne neh. Payah kesel-kesel aku jane ya ora apa-apa. Engko bari iki tetep tak tokne terus engko lagi rampung limbukan. Nah, monggo terus. Janjane kowe neng thank you.
paling ra iso nek roh amplop putih ngono kuwi. Ngale-ngale. Wah, iso kon metu neh to ya. Lah iya. Mundute diblendrongke. Oh, ya tak kiprah blendrong. Mboten. Payo. Pisan mawon nggih abot. Ah. Woi. Lunas. Kembang menur angesmu arom winor lano yata yotan katiku sumo mangambar ambar warku kusing tupokang kumalun kalon hawar meko kang membo patoro tan samar pamoreng soksmo sinuksmo ya winah ya enga sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liap layap pengaloyo ong ong
jroning ewuh mandhek kota oncong pedhangipun pangrataman praja sasampunipun paduka satata pinarak lenggah kalilan kula nyuwun dawuh kados pundi kabul kawusananipun anggen paduka tindak dhateng Dwarawati Kanjeng Ibu. Saka panjurunge anak-anakku kabeh para Pandhawa kalih saka bebaya lakune pun ibu ya mung ri palungguhan iki ana bab wigati sing bakal ndak dawake mula kang mangkono kula permati tatanen rasamu dawuhku iki mara gage gatekno ya ngger mulat moro Sang Harjuna es muniro
kamanungsan sawangnya gendreh memanis oh kalilan kula cumadong dawuh Kanjeng Ibu Permati sing sinebut bojo kelawan jodho kuwi beda yen bojo kuwi mung kababar ing tata lair wujude kasat mripat tegese amung winatesan dening kuadagan mula wong bebojoan ing kang amung adhedhasar paningal wadhag lan sinurung hartaning nepsu kuwi adakane ora bisa sempulur tegese bakal bubar tengah dalan mergo taline katresnan mung diket nganggo kombak kumbuling pepinginan lair ingkang sarwa wah gingsir Permati nanging yen jodho kuwi dununge ana ing ati kang tulus lan resik dasare tinuntun dening roh suci rehne menungso ora ana sing bisa sampurna mula bab jodho kuwi amung Gusti ingkang wenang nemtokake bebasan kalingana gunung pitu yen tetelo wis kinodra dadi jodho ora bakal kurang dalan yongger kosok baline nadyan padha-padha wis kaprawasa dewaning katresnan yen perlu sing diarah dulur dhewe yen pancen pangeran ora ngeparengake ora bakal kurang srana Permati anakku cah bagus sumurupa yektine yen Hyang Agung ora ngabulake panyuwune titah kuwi mesti bakal dijoli sing luwih becik tegese pangeran kagungan cara sing luwih pratitis kanggo pamutahe titahe mau yongkir mula kang mangkono wiwit dina iki sing santosa batinmu sing tatak rasamu pupusen katresnanmu marang Bratajaya mergo Bratajaya bakal diwengku putra mandara kaya kwibure srawa aku njaluk pangapura ibu ora bisa nuruti karepmu cah bagus Anane wong jualuhung betah topo kurang kuling elingo kang solah jatmi ko yen wacana kudu manis samaning manungsa sami samaning manungsa sami oh nuwun sewu Kanjeng Bibi paripakso kula ingkang putra nungka dumateng lampah paduka Bibi ingkang sepisan kula nyuwun gunging samudra pangaksami dene rawuh paduka wonten ing Dwarawati mboten andadosaken renaning penggalih dene samangke wonten kawicaksanan tegesipun kula kedah nindakaken adil
kula mboten ningali Yayi Permadi menapa dene Yayi Burisrawa, nanging menawi saged mujuti bebono kinarya serasraan menika mangke badhe dipun suwitani dening rayi kula pun Sembadra. Dene serasraan utawi bebono ingkang kedah dipun wujuti ingkang angka setunggal inggih menika kembar mayang Dewa Daru Jaya Daru Gedhang Mas Pupus Cindhe Tebok Swasa. Pahargyan kinurmatan ungeling gamelan Lokananta penabuhipun para gandarwa salajengipun temanten kakung dipun paesi dening Dewa Bagus, temanten kakung nitih kreta kencana Turangga Yaksa cucuk lampah wanara seta ingkang saged tata jalma lan ngirit kebon danu pancal panggung cacahipun 140. Sinten kemawon ingkang saged minangkani bebono menika ingkang wenang jatuh krama dumateng Bratajaya Bibi. Nadyanto Werkudara iki wong ora iso basa. Neng aku ngerti karo klebate tembungmu. Wis cetha lamun to tembungmu mung bakal nampik alus lawan adiku Permadi. Mula ri palungguhan iki Pandhawa ora bakal golek serasran sing angele kaya ngono. Permadi bakal tak iring dhewe ning Dwarawati dadi manten tak payungane godho rujak polo. Lah kalah kok kaya ngono tembungmu Werkudara. Nadyan kaya ngopo lan kepiye aku ngucap kaya ngono kuwi wis mawa pitung. Serasraan kuwi mau sing bisa ngupadi utawa sing bisa mujuti ya mung para Pandhawa, merga Pandhawa kuwi menungso kekasih ing Gusti. Ewadene yen kowe nggugu karo sediamu dhewe kowe bakal mayungi adimu dadi manten nganggo godho rujak polo. Apa kira-kira kadigdayane rujak polo iso nandingi senjata cakra Werkudara? Perkara iki ora bakal rampung yen kabeh mung ngoyak beneri dhewe-dhewe. Yen dak nalar kaya bener sing dadi dawuhe Kadang Mundwarawati. Pandhawa kuwi menungso kekasih ing Gusti cedhak karo dewane. Lamun to Pandhawa lahir batin nggone budidaya tartamtu. Dewa bakal nyembadani apa kang dadi panggayuhmu. Ripalungguhan iki lelakon sing bakal mbuktekake kanthi cara andum gawe nuruti apa kang dadi bebanane Dwarawati. Bab kembar mayang Dewa Daru Jaya Daru sak panunggalane ndak pasrahake marang punta dewa nggone bakal ngampil mring Suralaya. Klebu gamelan Lokananta jangkep lan penabuhe ndak pasrahake marang Punta Dewa supaya sowan ana ngarsaning Sang Hyang Kirinata. Ewadene temanten lanang dipaesi Dewa Bagus, mengko Arjuna dhewe sing bakal sowan marang cakra kembang Pukulun. Lamun to Pandhawa tansah guyub rukun linambaran welas asih. Sing abot bakal enteng, sing ruwet bakal udar nggir. Tandya bala Pandhawa mayuk kumulung mangungsir, mangungsiring sata Kurawa. Tambah mungkin kru hati
ngarep ngarep katut mororaku. Thank you.
panto toto kati wisoyo indriakso soro maruto lawan kue lutro parimuko ulawan den dawu dinoiki pun kakang lansiadi mundi dawu soko sinuwun prabu bisa warno gendong jejiban kang ora enteng ya kuwi jaga tapel wates negara Singgelapura. Siadi mesti wae wis nyumurupi menawa negara Singgela kuwi negara sing kuncara sugih bondo pandu tur kebaing sumber dayaning alam. Mesti wae akeh negara manca sing duwe panjangka supaya bisa njarah marang negara Singgela. Kula saka kuwi wis dadi kewajibane Sentana Praja supaya njaga katentremaning negara Singgela. Krik lampet brungkat kimpul gajah kelar singa barok. Sapa wae sing lumeb